cuma jadi nangisi peti gawe terpinggir spesial kan ke Papa Ajeng, Papa Irian, salam Papa Irian keluarga, kanggo Mama Vega, Ayah Vega sing duwe bunga naga, nok lela bunda Ninaja. Ditangisi wis aja diketuni bati larani ngati mendingan luru ganti dunia orang setambah wis aja ditangisi bagus rupa duh percuma nyiksa ning jiwa lan raga wis aja ditangisi wis aja dikentuni bati larani ngati mendingan luru ganti wong bagus orang kurang wong blesak pirang-pirang lurusi kaya ngapa dunia orang setampan wis
aja ditangisi. Pengarepe ora maning-maning
cinta kurang teliti, rusak jiwa rengeng, asan lewis bukti kaya apa yuda. MC Dunia Akhir.